lindu bumi kunjing kumaludu kuntur kato niki Sang Raden Wisanggeni ingkang nedeng prihatin anggenipun nyawang kahanan wonten ing alam padang ingkang sami ndodro peteng dedet lelimengan bebasan kenging soroting basana ketawang hima. Ceritane niki Wisanggeni berdiskusi kalih Gatotkaca. Kakang Gatotkaca, apa Yayi Dimas Wisanggeni ana apa nyawang kahanan ana ing Arcapada lah kok melu jibeg bebeg jroning atiku. Kamangka ripalungguhan iki bumi horeg jagate tintrim saya-saya nyawang para taruna ana ing negara iki. Kakang Gatotkaca, banjur karepmu kudu kaya kepiye? Nitik saka pengendikane Sarjana Sujana Kelu, cagake jejeke negara kuwi ana papat. Ana papat kuwi apa wae? Ana papat kaping sepisan kuwi adile para punggawa utawa para pemimpin. Adile para punggawa kuwi syarat kepisan. Angka loro, manfaate ngelmune para brahmana utawa ngelmune para alim ulama. Angka telu kuwi lomane wong sugih, tegese para wong-wong sugih kae sing gelem dana weweh, gelem labuh-labet marang negara lan nusa bangsa. Angka papat, dongane wong fakir, dongane wong kere. Dongane wong kere kuwi dijabah dening Gusti Pangeran kang mangku jagat. Mula nitik saka kahanan iki negara saya ndodra para panguwasa sajake ora ngemongake marang kabudayan banjur karepmu. Mula kang saka iku tembung kuna wis ngarani maju mundure bangsa kuwi gumantung saka cah nom-noman. Banjur karepmu aku minangka cah nom-noman wakile para taruna. Dina iki aku bakal bangkit, bakal krida supaya njejekake adil lan bebener. Dasarku